Gangsat. Dok, kadang saya mama wis masak ya. Sik lah. Tinggal dari sandalnya. Napa ki sandalnya? Betul. Lanjut lah sarapan saya. Kono dikon sarapan ya. Ngira tau sarapan. Suka kopi wae nang meja kae. Ya. Ya, kopi nih tuh, Ya. Seger. Itu mangkat sama lawan. Ayo. Orang kowe tangan tenang kok, Dok. Lah. Oh, ora. Ora sarapan barang, cuma apa tuh? Wah, cerita nang dia, Dok. Wah, kok kowe nang kono. Jugo. Dekat. Cukup. Ini. Met komat kamet, kepret mencret, prek sentet.
Lele. Ya. Ya. Kok mumet to, Kang? Alah, ngono mau takon sarapan orang gugu. Jung, yuk sik kon, Jung. Ayo. Oke. Wah, masuk gugu juga. Sampai aku mau kon sarapan ora gelem, ada ilang gugu. Mas Yusai to nek kon sarane ke. Wong pancen biasane ra tau sarapan kok. Yo ngepleng ae sampe yo. Iki aku priya terus ae apa ora? Tadi wenjo lah. Jo, kono kan laku apa ora? Ojo tak salah wae. Abote. Alah, ora kuat lagi ya. Tak aja kanca wae. Dia nang ngono ae. Bro, tolong ini, Bro. Tolongnya apa? Gotong. Gotong apa? Kodok, ora kuat pelaku. Ayo. Ayo. Wah, langsung abot ya, ngono kira kuat. Nyeklake. Lah. Iki percaya iki, lemes iki. Piye? Oh, kuat mlaku ora? Mesti. Ayo, ayo. Popong ayo. Aduh. Lama, Bro. Alah. Aduh. Ayo. Oh yeah. Waduh. Piye nggih kejadian iki? Mau ke amangat ke rasa sarapan. Takon sarapan ke angel bocah iki pencenan ke. Waduh, nek kerja ki sarapan sik, Dok. Piye rasane? Lemes ki nek mumet kan. Semua besok ya? Iya kan. Ngopi cek, ngopi cek. Sayang. Ngawet ae. Yo, Dok. Kuat ora, Dok? Dok. Sik. Kok beningan kok ngene. Selima-rimas yo enak nek. Alah, alomang kudu belah. Yo. Kok anyep yo? Yo piye rasane? Sih lemes ya. Dur piurang sirahe. Dengan Bu Yati wae yo. Ora lah. Ki ngaso mari gede. Yo wis, karo tak tungak-tungake sak-isane nyong yo. Iso tunggu-tunggu apa, Jep? Wis coba berpisan. Blas, Po. Duwe buku-buku sing tulisane Arab ora? Yo sik, tak alune sik ya. Jane menawa nek ana. Ya. Anane piye ke, Bro? Ora apa-apa lah, sing penting Arab toh. Heeh. Komplit malah iki kok. Diamini, Jep. Iya. Alif fathah A. Amin. Alif kasroh I. Amin. Alif dhamma U. Amin. A I U.
Amin. Piye Dok, wis rada padang. Wis rodok mendingan. Nek asik rodok angel-angel nek angel. Angel-angel? Oh. Ya. Sampai tangan yo. Oh. Enak yo. Diamini meneh, Jem. Ya. Alif tanwin patah Amin. alif tanwin kasroh in Amin. alif tanwin domah un Amin. an in un Amin. ba tanwin patah ban Amin. ba tanwin kasroh bin Amin. ba tanwin domah bun. Amin. Iya Dok, wis padang. Padang nggih. Alah, kuat iki, Dok.